Atur uninga sinuwun. Kula nekseni piyambak pancen Wibisana menika saged mujuti pamundhut ndika nenggih Kertek Situbanda. Ning sasampunipun dipun genjot kalian Anoman ambyar tanpa kalap. Cetha lamun ta menika trubusaning satru, kula saged nggambaraken menawi paduka angklangkungi Kertek Situbanda tan wurunga badhe ambles wonten ing Samudra Indi. Sedaya para wanara badhe pejah kasulayah niki reka dayanipun Gunawan Wibisana kedalam Pipitana. Mengko dhisik Kakang Narpati Sugriwa. Anoman, kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun. Apa kowe ora ngerti karo tatanan, ora ngerti karo pranatan? Sing jenenge Kertek kok digenjot ki karepmu piye? Olehmu genjot nganggo kadigdayan apa? Nuninggih blaka suta kemawon. Kula genjot mawi aji laundri. Maundri, oh nggih maundri. Mongko aku wis nekseni dhewe. Aja meneh kok wujude Kertek gunung kae kok tibane maundri bakal ajur mumur. Parandine ripalungguhan iki kowe murang tata kaya mengkono ora ngregani apa kang dadi panggayuhe si Wibisana. Wong Pancawati ora bakal rukun yen kabeh mung golek rai. Sinuwun. Hina semu bang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanegara sagatar panjegrek nganti kaya tugu waja gelo kogel gempung caruk warlan raos maras nenggih Sang Rama Badra. Pramila sigra jumangkah aneng tepining Samudra Hindi. Netra menteleng kaya bandeng pantrawang tebih mulat gelaring samudra ingkang nglangut sasat tanpa pagut. Dupi wis pantok pepuntoning tekad jibeg bebeking galih. Ingkang cinipta mung arsa jumangkah mring Alengka Diraja. Mubal babal murup makantar-kantar kanepsone Hamusti jemparing Kiai Gohya Wijaya Yoguwa Wijaya Krida Sang Regawa arsa ngasat banyuning segara Hindi. Sinuwun. Biresarda pawana teng ranu dresing karsaning sun dening kanyut sampeyan badhe napa ciptaning rasa mung kepingin ngasat banyuning samudra supaya rancak
anggonku jumangkah mring Alengka Diraja. Sediamu niku becik ning carane sing kurang apik. Sampeyan badhe ngesat segara merga kepengin ngrabosa dasa muka lan nylametake ingkang garwa Rekyan Sinta. Ning kinten-kinten napa timbang bobote napa adil bobote sirnane dasa muka kalian rusake jagat. Wonten madyaning samudra mriki wonten titahing Gusti ingkang awujud buron toya utawi iwak. Mongko menawi sampeyan ngesat banyune segara tartamtu mina-mina ing samudra badhe pejah kasulayah. Yen kewan segara padha mati tartamtu para menungsa ingkang misaya mina, para-para ingkang golek iwak wonten segara badhe kecalan sandang pangan. Menawi bab menika saestu kelampahan sampeyan dosa gedhe. Merga ngrusak kaendane jagat lan mateni sandang pangane para dasih. Sampeyan niku titising Bathara Wisnu ingkang kewajibane ngreksa jagat ora kok malah ngrusak jagat. Não precisa aparecer no vídeo pessoalmente. Crie vídeos de avaliação perfeitos diretamente. Basta acessar o Dreaminess Dance. Klutira kawang-wang gegono bang sumirat. Aduh, Kyai Semar Badranaya kaya mengkene iki wong yen lagi bromantya. Lah mila saking menika kula ngerti sampeyan anyel kalian Sugriwa, anyel kalian Anoman sing genjot wujudipun Kretek Situbanda. Ning sakjroning wong niku anyel, wong niku nesu. Apike mang meneng dhisik merga apa wae sing diputuske karo wong nesu niku akeh klerune. Banjur palungguhan iki kepiye? Sampeyan lak duwe wadyabala pirang-pirang para kethek-kethek nika ampun mang ingoni tok mangkeki THR tok. Nika kon nyambut gawe kabeh. Merga sing jenenge samu barang yen ditandangi bareng-bareng sing abot dadine entek. Kula tak ngewangi ndonga nggo yasa tambak wonten mriki nyambungaken ngantos Ngalengka Diraja.